Nika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah ndumbani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi tetani Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndumbani marang Samba lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra ngene nggih kula nuwun sewu kula mboten saged Bapak Prabu lah yen ngono sing bakal ndumbani sapa kula nuwun mapunten wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan awulung sak mangke kula negakaken dhateng Samba pisah lan Haknyanawati lan boten mbebudhek banyu bening kawontenan Traju Trisna paripaksa kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ndombani Samba ya niwang sukmana madina reka ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa lho inggih diweji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan wanter sabda paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati wonten ing jawisan kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sampun ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wanter sabda pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh Kakang Pati Udawa iya kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara Ndarawati Kakang Pati Udawa maradhyake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya boten badhe angguji wani para kawula sami sayek saka kapti akarul guring nusa bangsa duwe negari Ndarawati medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegeladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsaning ingsun sampun boten kirang mlayogi diweji namung delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa lho diweji sembahan kula nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pepundhen kula Koko Prabu ing Mandura ing raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawuh padha paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa ya jagat pangestu Korawayah putra jagat Pathik Indra Jaladewaku iya Yayi wis tak tampa asung pambagring Yai Prabu Ndarawati akarya bombong penggaripun Kakang Mandura mung wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk mersane Yai Prabu Indrawaka Yai Prabu kadangku ing Ndarawati Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Yai Prabu Ndarawati kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Mrujing Dwaraka dina samengko iki Nunamit pasang kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya Samba anak hanung anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero kalawan wong tuwa jumo kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti Samba tak tampa sira atur bekti kalawan wong atuhamu ing Mandura pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa Tampanana kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kanjeng Prabu Samba anak kula nang kaya ora kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Mrujing Ndarawati nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing rayi Garbaruji pun Setyaki Dimas Garbaruji ngaturke bekti kalawan pun Kakang ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki yo
kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projing Ndorowati. Diwaji nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan. Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Nyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi Diwaji? Menawi kula nandhang dosa pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula boten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ngabdi kematian. Kakang Udawa wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé Orda ngaturake bekti kelawan Taruna. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang, walat apa ingkang bakal ndak lakoni. Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku digula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semono. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecianing Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa wekasan aku iso dadi Nalendra ning Projing Mandura. Mula yen aku nganti nampa sembahe Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal lirang. Yen to nadyan wis dadi Nalendra, nanging aku ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning Taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanono Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalendra. Weh lah, ewadene ning omah aku diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalendra, matur sembah nuwun dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndorowati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten samangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projing Ndorowati. Kresna kula wonten timbalan. Sumangka sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapteng Projing Ndorowati nuruti nawala ingkang nalika semana. Kyai paringake lawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Barang tak sulose isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira Yayi nimbali kelawan sawaningipun Kakang ing Mandura. Gandheng saikipun Kakang wis sowan ning Projing Ndorowati. Apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sangyaning para nayaka Punggawa, gage Wedarna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo Yayi, ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan caturne to lawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama kadangku ing Ndorowati, Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Padmanaba. Handrah ingkang puspita kasiring samirana mrih sekar katung ngas kandanya maweh raras renaning
driya Koko Prabu ing sepisan pindha ngantos iku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngantos rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet lelimengan pindha bangun kasaput ing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglung kepapak obor 1000 krana saking pandugi kula inggih namung Jengkoko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Ndorowati. Yayi kula wonten timbalan nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yai Prabu dene semurandat nipun Kakang minangkani kepareng Yai Prabu. Nanging iki malah ndadekake gumuning pun Kakang marang Siadi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang ing Mandura. Apa ta sababe? Krana kang wis-wis Yai iku tukang madhangake kang nandhang pepeteng, lempengake barang sing bengkok, mbabati marang arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan. Sajayana wigati maragage mangambal-ambal aturipun Kakang iki ana wigati apa Kresna Koko Prabu nggih jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula panci mboten kados ing kelenggan menika ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duka Koko Prabu kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga sembrani ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapingkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugi ing sirna Koko Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone ora jaran sembrani mau jane saka ngendi kok mung mengkal-mengkal wae nganti gawe Rajapati. Kula nggih kula dereng mangertos krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Ya mestine Yai Prabu banjur dawuh marang Nayaka utawa Wadyabala Ndorowati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kelan Atmaja kula Samba supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah yen ngono putramu Samba wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangka negara Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka Samba nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwamadya wasana piye nggih nuli matura. Nggih Rama Prabu mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu kula saha Paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun Paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya pancen mengkono kasinggihan nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama sak sirnaning jaran badar sejatining wujud rak ngono to kuwi. Inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan ya merga sira Samba wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala Samba banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing taman Kaputren Traju Tresna sing pamriye Samba bisa sakejagung kelawan mbakyumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iya kasinggihan mekaten. Rama malah sampun prisa. Ya yektinipun Rama wis pirsa. Mulane pun Rama dawuh kalawan jeneng sira Samba supaya nirnake jaran mau supaya sira bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi
yen to dadi anak ratu mono aja mung enak-enak kapiyenak aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan sombo ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira nanging sira malah gawe bribi ing perkara sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati sira ngerti yen iku mbakyumu ipe krana Haknyanawati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Trajutresna inggih nanging nuwun sewu Rama najan dipun selakana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon boten gadhahi raos tresna kaliyan Kakang Bima pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu Samba kula wonten timbalan nadyan kepiye wae iku jenenge nerak pacak nerajang perbatang sira kula pus nerajang ngangger-angger sira wis wani ngrusak pagerayu Samba pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu mula uripmu kudu tansah merdika lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi kudu tansah ngedoi marang piyala mau anak Ratu Mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat ingkang bakal njejemberi Praja Ndarawati monggo yen ingsun sawang kepinteramu kuwi durung sepiro Samba apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna ngendi pigunamu aku tak takon babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe mung nguja harganing nepsu uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama ora papan nggawa empan Samba saru dinulu ing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondhang kajana priya Ratu Satyaning Rat Ratu Jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus Kose Kresna Kose iki cetane piye iki mau ngarep sing mbok rembug jarane iki gawe geger negara Ndarawati lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye Koko Prabu nggih pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun lho lak lekase Samba piye Samba wonten sesambetan katresnan kaliyan pun Haknyanawati piye Samba wonten sambetan katresnan kaliyan Haknyanawati ngantos wantun ngewat laku bedang mongko Haknyanawati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setija Buma Narakasura ateges Samba menika sampun damel kucem Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayi Ndarawati Gose monggo dhisik Yai yen rembug babakan katresnan ujare para kaki jare rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa dadi upamane antaraning Samba lan Haknyanawati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesthine lan mesthine kelorone ya padha tresnane nun sewu inggih nanging Haknyanawati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bama Narakasura ing Trajutresna menika tegesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan ya nanging ya kudu ditelusur dhisik setija nggone bebrayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye mongko kabar sing tak tampa setija lan Haknyanawati anggone mangun bebrayan ora bisa atut-runtut ora rukun kuwi cetha yen Haknyanawati ora tresna karo setija mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna kuwi yen dibacut-bacutke tundhone ya ora becik kedadeane dadi upama setija karo bojone kuwi pisan nek pancen kuwi dalan sing prayoga ayo piye meneh kabeh mung digoleki apike lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayi Prabu nalika semono babakan menapa Koko Prabu yen setija nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru cacakane ya merga Bama kuwi duwe aji Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita mekaten ya manut dongengmu dok nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan biyen ana pendhita buta peparab Begawan Maruta
kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut, ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing mangka loro kethek ngembang langsep Resi Subali Pendhita Sunya Pringga kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih anake Bathara Indra le omah-omah ya ora akur sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi Si Sugriwa. Angka 3 Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone Si Boma kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmo kahanan Boma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono kuwi. Inggih kasinggihan. Ah sing cetha ora jelas. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki menine nanti? Inggih. Mangandhap Koko Prabu. Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setyabama, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora? Dadi wis sak lumrahe yen to Samba ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Inggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian Samba lan Haknyarawati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Inggih Koko Prabu. Padha wae tumrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur. Sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi pathokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung Samba kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Samba, lunteng maring adawuh. Apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Haknyarawati? Merga yen nganti iki mengko upamane Punwa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedahe. Aku mung ndumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Iya, kula nuwun pamunten wae. Kabedhela dada kula inggih namung dhateng diajeng Haknyarawati katresnan kula. Ora Bu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggahan menika Mustikawati nggih Haknyarawati dipun tarungku wonten salebeting gedhong gedhah. Sagedipun uwal menawi dipun amani pusaka senjata cakra saha senjata negala ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ngeputra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba keparenga kula badhe nyuwun ngambil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu. Kagiat risang kapirangu Bernanggul kinembet kembet dosang reknaning bawana yasi tukang walang ati yasi tukang kutu kering yasi tukang ana sing tias ing Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira iki kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Haknyarawati nganti disingetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Haknyarawati. Nanging sira malah saya nekat dadian sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa Pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu merga yen lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal nglandang carang saka pucuk Samba. Yai, wonten dawuh ora Bu? Tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu dari perkara iki. Lananane Samba bisa sambungan katresnan karo Haknyarawati iki mestine
ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndumbani marang Samba. Banjur ana ngendi drunging tembung anak polah bapa Prada? Koko Prabu. Wonten tembung anak polah bapa Prada, nanging ngaten menika rak inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin. Yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman, wajib dipun dombani. Nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener, nerak pacak nerajang wewaler, tiyang sepuh kok malah dombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi tetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang Samba. Lan ora maringi ngampil pusakamu Senjata Cakra. Ngene nggih, kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal ndombani sapa? Kula nuwun pangapunten. Wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negakaken dhateng Samba pisah lan Hak Nyanawati lan boten mbebudhek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pangapunten. Kula mboten saged ndombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem ndombani, sing ndombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika Waduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo yen Koko Prabu badhe mbelani Samba, tegesipun Koko Prabu malah namung badhe mimbuhi geni. Ngimbuhi geni menika saya badhe muruk. Mboten mudi dhateng ngatentremen nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Koko Prabu. Nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis lohipun medarahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecaken denganipun sak pejagong kaliyan anak kula parang Darusu Poto mirah ingsun prihatin waspagung mijil tuwu dahatan pokarya senggang rena mekan Gusti gelung rena sak sekarnya mampun mok Kanjeng Rama tumuli malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun Samba mboten kelawan kasembadan badhe amboyong Senjata Cakra. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. Supados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelajeng prasetya menawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyanawati saking gedung Gedhang. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada Prabu Gusih sarek. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ngono. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wak ming Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna ki paring paribasan kaya dene nyangga bumi. Inggih. Sejaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Nggih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok lakon, sok ora, sok lakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gemono musik wonten ing netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Pancen wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja wedi kangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli ora bakal kelakon nguculi Hak Nyanawati saka wujuting gedung Gedhang. Samba
yen kowe durung wano kowe tak kandhani, yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Njata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa, nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding Senjata Cakra. Mula kowe milih Senjata Cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nangisa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit kok. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndrawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawur gawar-ngawur ya. Matur marang Kadang Wing Mandura. Anggir Samba dipun tumbani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken Anggir Samba menika lepat badhe tresna kaliyan nuwun sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulina wong weruh seneng karo Mbak Yuni dhewe, seneng karo mak cilik, seneng karo mbahne aku kulina. Mula aku tau ngomong karo kowe, aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setija Bumanara Kasura aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngriku sapa-sapa jejeki. Nggih, mboten sini, mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndrawati nanging Setija kuwi kedunungan watak angkara Budi Candala. Pendak-pendak Setija kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setija gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisna. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan aku bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setija. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun gadhahi raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan Anggir Setija menika dipun emutaken sarana tutur pangandika ingkang sae, boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerak. Oh nggih. Wose manut perkara iki. Ngestaken dawuh. Yen pancen iki Samba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribrek-bribrek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe Senopati Ndrawati, jaganan adeking negara Ndrawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Mbah apa perkarane? Mbah apa sebabe? Aja nyawang Samba. Ning jejegna adekku caraning Praja Ndrawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndrawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kula tumut-tumut sira kudu melu-melu kowe mate. Oh iya, ngestaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndrawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati. Mbok ora caturan. Oh iya sampun. Nunggu tekani Samba. Aku bakal ndombani karo anakku lanang. Ojo nganti gelo atine Samba. Yen to nganti gelo atine Samba terus golek dalaning pati sapa sing kelangan? Yai Prabu Ndrawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih. Mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndrawati. Nggih. Metu Jawa saiki. Suwi kula dherekaken ora yo.
dada kula kapendheta manah kula. Saestu kula mboten mangertos dhateng lekasipun Samba. Pramila kula lajeng maringaken senjata cakra menika krana inggih Samba matur yen sampun pikantuk iti palilah saking Maduka Sinuwun. Lan Samba ugi matur yen namung badhe kangge mitulungi hak Nyanawati. Lajeng kados pundi Sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula. Kula aturi budidaya murih kamlujenganipun Samba Sinuwun. Jembawati ngibarate sega wis dadi jenang. Merga lekasih putramu Samba pancen ya nerak pepacuh rajang wewaler. Apa meneh iki malah ngewat karo bojone kakangne dhewe piye? Kowe sing dadi ibune njur lemu nulung mulang anakmu piye? Anak lanang saben-saben mung tok uja kesenengan dadine ya ngene iki. Dadi bocah sing ngugungan munggah umpaan temagawe kucem asmane wong tuwa. Ing menapa Maduka lajeng lepataken dhateng ibunipun. Menapa inggih namung ibunipun ingkang tutur-tutur, kedahipun ramanipun inggih paring piwucal. Nuwun sewu Samba menika nuwun sewu nggadahi pakarti kados mekaten menika kula nuwun sewu. Banyu menika miline wonten pundi? Wong nyatane bapakne wayo, mayuh. Nganti biyen jaman Gaya Rukmini lan Setyabuma ya nganti direwangi mlumpat pager mbabah tembok. Lah malah ngundha mana to kowe? Ning lakone Kresna karo Samba kuwi beda. Bedanipun wonten pundi? Yen jaman aku Gaya Rukmini Setyabuma kae isih padha legane, ora kawengku priya. Nanging anakmu Samba ki piye? Ora coba petungan. Nanging nadyan kados pundi Samba menika putra Maduka? Samba menika putra Maduka. Tobat. Sinuwun. Kula aturi budidaya sinuwun ngantos pundi menapa sampun Maduka ngendikaken menika mboten kababar dados kasunyatan Jembawati. Wah, yaning mangsa kala wis nekani titiwanci wis tumapak. Pancen kudu ngono lakone anakmu. Dikandhanana aja kok wujud menungsa, dewa mudhun wae ora bakal bisa mendhakake Samba. Pancen kudu ngono lakone anakmu Haknyanawati Jembawati. Lah ya pancen bener ngendikane Kyai Sepuh padha ngandhakake yen duwe karep ki aja mung karep tok nanging tekake nggon tekad merga tekad kuwi pok ing karep. Nyatane Samba wis nekat ngonku tresna karo Kakang Mbok Haknyanawati. Nadyan dipalangana gunung aku bakal mlumpat, diranté mesti aku bakal medhot. Rawe-rawe rantas malang-malang ndak kutub. Senjata cakra wis ana tanganing Samba. Wah Prabu Mandura. Panjenengan sampun ngantos nilar dhateng pangandika sampun Paduka aturaken dhateng ing putra pun Samba kula nyuwun ngampe senjata nenggala saged dados rana pepinanggih kan memani ing jejantung kula Prabu. Bala Dewa Narpati tuwin ares ana Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Samba kula mentimbalane ngadhau piye entuk gawe apa ora? Ya pangestripun Kanjeng Prabu Mandura. Kula sampun pinanggih kaliyan Kanjeng Ibu Jembawati.
ibumu maringi senjata cakra apa ora? Iya, pangestunipun senjata saka sakmenika sampun mapan ing kancing gelungipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka pun Sambawa. Alah dalah. Ora sang guyu. Wong tuane guyu kok melu guyu. Amargi badhe kasembadan panjangka kula, manah kula remen kok. Lah iya wong sing jeneng arep ketemu karo memani ing ati kuwi mesti seneng. Kasinggihan mekaten. Banjur Wong Prabu sampun ngantos cidra. Lho, ngapusi apa? Panjenengan badhe maring ngambil senjata nenggala kinarya mecah gedhong gedhah. Supados kula saged pinanggih kalian jejantung ing ati kula pun Kakang Mbok Agnarawati. Lho apa aku mau omong ngono ya? Nun sewu. Panjenengan iki piyai sepuh lho. Ora menclak-mencle sapenake dhewe. Kula menika sampun mantep ngantos kula menika ngapusi dhateng Kanjeng Ibu dosa menapa ing badhe kula sandhang ning perkara dosa ora tak pikir. Sing baku kasembatan penjanganipun Samba. Kanjeng Ibu paring dawuh apa kowe wis nyuwun palilah wong atuhamu. Sampun Rama sampun maringaken. Monggo janjanipun Rama dereng paring palilah. Menika teges kula sampun doro dhateng Kanjeng Ibu. Dosane anak karo ibu menika mboten saged dipun apunten ngantos dumugi jaman menapa kemawon kedah dipun apunten menawi anak menika sampun mlebet wonten ing pasiksan neraka ya mani kula sampun ngikhlasaken nek Kanjeng Prabu mencla-menclen nyuwun sewu saniki ora ana anak karo wong tuanane ming Samba karo Prabu Baladewa ayo rupak wani jembar wani we bocah iki mendem tenan lha kok dadi wong tuane malah ditantang panjenengan sampun paring dawuh mboten maringaken nuwun sewu pripaksa kula peksa lho wani tenan karo aku sing tak wedene wah glandang nenggala senengane kok marai tratapan lho kula menika meh mlajar lho menika mau lah gene kowe iki ora duwe ati kok sosok wani nantang karo wong tak suarani glandang nenggala kowe begijikan lek mung ngadeg kaya arep mlayu. Wis kuwi gek gawa kono. Inggih. Ya wis, inggih ngestaken dawuh. Simen ing Kanjeng Gelung. Inggih. Gedhong gedhah dipecah ben ketemu karo Mbak Yu Agnarawati. Ngestaken dawuh. Remen manah kula. Ah mesti seneng. Lek ora seneng kowe kepiye ketemu karo sing ditresnani. Wis kono mangkat to. Inggih ngestaken dawuh. Wis ora usah wedi nek apa-apane kakangmu muga-muga ning Stija Munara Kasura. Kowe mlayu karo pakdemu. Kowe wadu lho karo aku. Ngestaken dawuh. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, padha-padha. Nek sampun balekke. Inggih. Menawanipun nenggala menapane dengkulmu mlocot. Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Ah, remen kula wah lega semplong. Waduh. Anggen kula ngampet menika sampun boten kados-kadosa. Ya wis, kono ki menyang. Inggih. Kakang Mbok Agnarawati, aku wis kelakon nggawa senjata cakra karo senjata negala. Gedhong gedhah tak pecah. Kowe ketemu karo aku, Kakang Mbok Agnarawati. Wah. Apa? Wah Prabu gadah menapa ngaten? Kangge daya kekiyatan. Ah ora aneh-aneh. Semengane ora. Lawaran sik wae. Inggih ngestaken. Mangkat to. Kakang Mbok, aku sing teko Kakang Mbok aja kaget atimu. Tak pikir-pikir aku kejane ya luput. Lah kok dadi aku ndombani karo Samba ngene ketemu karo Mbak Yune iki ning semen. Wis ben. Mbok menawa pancen wis pinesti kudu ngene ra lakone. Kudu kaya ngene ingkang kelakon ana ning negara Indrawati. Yo, aku ora bakal kundur marang negara Mandura. Yen durung ngerti pungkasane lelakon iki kaya ngapa kanane Samba. Bocah sing tansah ginala-gala dening Kyai Prabu Indrawati. Aja nganti disikara karo kadang itu Sibu Munara Kasura. Nadyan ado parane tak awat-awati saka kene wis Samba.